risalah saking waline Allah sing angsal julukan Ad-Da'iyan ilallah bil irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Oh, nek nang Indonesia niku masyhur sing dari kalangan Ratibul Haddad. Haddad niku namanya niku Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad saking Hadramaut. Yang bege nek jenengan saged diwaos niku teng kawitan niku boten enten pengantar iki. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad niku dilahirkan di tanah Subair. Tanah Subair niku ana ing pinggiran kota Tarim, wonten teng Hadramaut. Lailatul Khamis di wengine tanggal 5. Lailatul Khamis 5 Safar 1044. Terus kaya mungkin niku mawon ket alit niku penglihatannya niku dipendet dening Gusti Allah diganti dengan penglihatan batin. Jadi sejak kecil niku beliau pun buta. Lah yang masyhur niki sih ngendikane para habaib termasuk kula wingi ngobrol kali Habib Adi Abdul Qadir Sokaraja niku nggih nate ngendika sami bahwa kewalian yang dimiliki oleh Imam Haddad, makom kewalian yang dimiliki oleh Imam Haddad semenjak beliau meninggal niku tidak diletakkan kepada suatu makom, suatu tempat, atau tidak diberikan kepada anak atau keturunannya, dan juga tidak diberikan kepada muridnya. Jadi makom kemuliaan keramat Imam Haddad niku diletakkan sedulur nang karangan kitab. Terus nek wong pengen duwe keramat Imam Haddad niku nyimpen kitab Imam Haddad. Hatta wong ziarah langsung teng makom Zambal, teng makbarah Ibnu Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu lebih terasa wong mau niku ngaji kitab Imam Haddad daripada ziarah langsung mara teng makom Zambal. Jadi nek pengen angsal keberkahan Imam Haddad niki ngendikane para sadar, para habaib itu lebih terasa mengkaji kitab Imam Haddad daripada langsung ziarah ke Tarim. Nah, hanya para habaib itu kebanyakan mereka semua itu mengkaji kitab karangannya Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beliau memiliki gelar Qutbil Irsyad, kutub sing napa irsyad ahli nuduhake, dijuluki Ad-Da'iyan ilallah. Hanya untuk bekal di masyarakat jenengan niku maca kitab Imam Haddad niku cocok. Kados napa Ratibul Haddad utawa Adab Sulukul Murid, Nasaihud Diniyah, terus dakwah utama. Itu masih dijadikan kurikulum dakwah para habaib sampai sekarang niku. Niki terus nek wong pengen duweni keramat Imam Haddad niku nyimpen kitab Imam Haddad. Istiqorotin atau Adab Sulukul Murid niku ngendikane para habaib niku duweni keramatnya Imam Haddad karena makom kewaliannya itu diletakkan di seluruh kitabnya. Pengen oleh Asrar Imam Haddad niku nyimpen kitab Imam Haddad. Dan Imam Haddad saya katakan tadi sejak kecil itu sudah buta diganti dengan penglihatan batin. Hanya kisah yang masyhur itu suatu ketika pernah beliau itu mengarang kitab karena orang ngerti nggih mboten ngertos nek napa sing dados tukang tulis katibe niku dereng rawuh niku ngertos Imam Haddad niku katibe mun rawuh dados ki ambek niku nek arang kitab niku imla kali katibe. Terus ki ambek maos kitab dari awal sampai akhir
untuk diimla oleh santrine niku tibakno santrine dereng rawuh. Niku keramate niku saged napa pulpene Imam Haddad niku saged gerak sendiri. Terus makanya benar ya napa segala sesuatu yang ada di bumi itu bertasbih, zikir kalau Gusti Allah, hanya saja zikirnya itu masing-masing. Mungkin napa pulpene Imam Haddad niku dikira nulis ilmune Imam Haddad. Karena apa, sejak kecil itu beliau itu tidak bisa melihat. Jadi tahunnya sudah ada di sampingnya, ternyata dari awal itu tidak ada di sampingnya. Akhirnya datang, ditanya oleh Imam Haddad bahwa saya ini baru datang, tapi kok kenapa ini sudah ada tulisannya, sudah ada karangan jenengan, sudah tertulis rapi. Wakila niku ditulis dening pulpene niku gerak kiamat. Niku Imam Haddad melakukan kesunahan atau ittiba Rasulullah, wakila sudah sempurna semua, hatta di dalam berwudu. Imam Haddad nek badhe wudu niku melakukan kurang lebih setidaknya 1000 kesunahan. 1000 kesunahan nek badhe wudu, dari doa terus napa nyala-nyalani kuping niku kesunahan niku sedaya sampun dilakukan. Walaupun ada riwayat lain bahwa Imam Haddad niku sing dari laten niku sunahan nglambai rambutnya gondrong, terus rambutnya panjang gondrong niku enten sing ngendika dereng nate nglakoni niku. Niku Imam Haddad, bahkan para habaib hanya menemukan kesunahan di dalam berwudu saja paling hanya 130. Temannya Habib Ading itu pernah ditanya, saya menemukan kesunahan wudu di kitab itu baru 130 kesunahan, tapi Imam Haddad sudah menemukan 1000 kesunahan di dalam berwudu. Niki waline Gusti Allah lah. Guru-guru daripada Imam Haddad niku ada Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos, Al Habib Aqil bin Abdurrahman As-Sekov, Al Habib Al-Alamah Abdurrahman bin Syekh Al-Hadid, Al Habib Sahal bin Ahmad Bahasan Al-Hudaili, dan masih banyak lagi. Niki Imam Haddad. Ada lagi gurunya adalah Syekh Ali Baros. Syekh Ali Baros yang punya murid banget takdim kepada gurunya. Hatta pernah suatu ketika niku didatangi Nabi Khidir kan nggih, Syekh Ali Baros niku didatangi Nabi Khidir niku ada santri sing ora melik maring Nabi Khidir. Ada salah santri alami lah nyapu niku abae kanapa ditekani dening Nabi Khidir. Niki santrine niki napa mendel mawon ditangani dening Nabi Khidir lho. Mbok jenengan ngertos nek kula niku Nabi Khidir kenapa kok jenengan niku mboten ngalap keberkahan ta baru kali kula. Jawab santrine gampang. Wong jenengan cukup guruku bagi aku, karena napa jenengan mawon teko maring guruku, kok kenapa aku njaluk keberkahan maring awakmu. Jadi aku cukup karo guruku. Wong kamu saja datang ke guruku, berarti kan guruku mempunyai kemuliaan sehingga Nabi Khidir itu datang. Kalau saya kan ketemu dengan Nabi Khidir, santri mungkin lebih percaya Nabi Khidir. Lah barokah ini kok ada terus yang alim. Ini ngatain sedikit gambaran tentang Imam Haddad. Imam Haddad, semoga kita mengaji di bulan puasa ini mendapatkan keberkahan daripada Imam Haddad sedikit atau banyaknya. Ini kalau kita pada Bisul Murid ini hampir karakternya seperti taklim, tapi taklimnya Fatah Alawiyin, taklimnya para habaib. Biasanya dikajinya itu di pondok-pondok Habib Darul Hadis Malang, terus napa kuningan niku Fahril Al-Fahriyah niku ngajine kita habaib. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayat tadiu tegese ngawiti ngaji sapa ingsun bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, sifate Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula lan ora ana daya sumingkrih iku maujud. Wala haula lan ora ana daya sumingkrih iku maujud, wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud. Illa billahi angin kelawan Allah. Illa billahi angin kelawan Allah. Al-Aliyyi kang luhur, Al-Aliyyi kang luhur, Al-Azimi kang agung, Al-Azimi kang agung. Alhamdulillah wis kabehane puji, Alhamdulillah wis kabehane puji kulillahi tetep kedue Allah. Iku lillahi tetep kedue Allah. Alladzi kang yakdifu kang nibaake sapa alladzi yakdifu kang nibaake sapa alladzi idza syaa ing dalem nalikane ngersakake sapa alladzi ing dalem nalikane ngersakake sapa alladzi fi qulubil muridina ing dalem pira-pira atine pira-pira wong kang ngarepake suluk. Ing dalem pira-pira atine pira-pira wong kang ngarepake suluk. Lawatal iradati ing kobonge ati ing dalem sifat iradah. Ing kobonge ati ing dalem sifat iradah. Fayus'ijuhum mongko nggerakake sapa alladzi ing murid. Mongko nggerakake sapa alladzi ing murid ila suluki sabilis saadati marang ngambah dalane bejo, marang ngambah dalane bejo. Rupane alati perkara ya utawi sa'adah. Ya utawi sa'adah iku al imanu iman wal ibadatu lan ibadah. Jalan kebahagiaan adalah dengan iman dan nglakoni ibadah. Wa mahwu kulli rasmin wa adatin. Wa mahwu kulli rasmin lan nglebur saben-saben tetengar. Lan nglebur saben-saben tetengar. Wa adatin lan kebiasaan. Wa adatin lan kebiasaan. Wa sholalan mugi paring rahmat tadim sapa Allahu Gusti Allah. Wa sallamalan paring keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sayyidi ahli siyadati kang dadi gustine ahli bejo, kang dadi gustine ahli bejo. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi, lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi as-sadatil qadati kang dadi gustine pira-pira kang nuntun, kang dadi gustine
piro-piro kang nuntun. Amma ba'du anamun ing dalem sakwise maca bismillah hamdalah ilahirihi. Faqad qala nuli teman-teman dawuh sapa Allah Ta'ala wa huwa utawi Allah iku asdaqul qailina luwih temene pira-pira wong kang ngucap. Iku asdaqul qailina luwih temene pira-pira wong kang ngucap. Man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yuridu ngarepake sapa man al-ajilata ing dunya yu'ajjalna mongko paring ingsun lahu marang man fiha ing dalem ajilah ma ing perkara nasya'u kang ngersakake ingsun liman marang wong nuridu kang ngarepake ingsun summa ja'alna nuli dadekake ingsun lahu marang man jahannama ing neraka jahannam yaslaha kang mlebu sapa man ing jahannam madmuman halidin wudu madhuron kang den tolak. Siapa orangnya yang menginginkan dunia, kehidupan dunia, maka Allah akan ajalna lahu fiha, menyegerakan diberikan dunia kepada seseorang yang meminta dunia tersebut. Manasa'u liman nuridu, terhadap seseorang yang menghendaki kehidupan dunia. Summa ja'ala lahu jahannam, kemudian dijadikan tempat kembalinya itu adalah neraka jahannam. Masuk dalam keadaan madmuman dan juga madhuron, dinwudu dicela dan madhuron ditolak. Wa man utawi sapane wong iku aroda ngarepake sapa man al akhirata ing akhirat wa sa'alan ngamal sapa man laha krana arai akhirat sa'yaha ing amal akhirat wa huwa taiman iku mukminun wong kang iman faulaika utawi mengkono-mengkono man iku kana ono apa sa'yuhum amaleman iku maskuron den trimo. Terus siapa orangnya yang menghendaki kehidupan akhirat kemudian beramal laha sa'yaha, amal koyudene amal perbuatan akhirat, wa huwa mukmin, maka orang tersebut dikatakan mukmin. Faulaika kana sa'yuhum maskuron, dan orang-orang tersebut di dalam beramal adalah amal yang dianggap maskur, amal yang diterima. Bentuk rasa syukur adalah kita melakukan sebuah amal, dan orang nek wis nglakoni amal jangan mengharapkan yang namanya
hasil, karena yang dikatakan hasil itu adalah sudah sebagian daripada amal. Jadi jenengan ngamal itu jangan berharap dengan yang namanya hasil, karena hasil amal itu ya juga bagian dari hasil, paham nggih? Jadi kadang kita mergawe melakukan sesuatu, misalkan puasa karena ganjaran misalkan ya, sedangkan puasa tersebut itu sudah merupakan daripada hasil dari pengetahuan yang Anda miliki kan. Jadi sudah tidak usah berharap dengan yang namanya hasil lagi, karena kita sudah amal itu ya sudah bagian daripada hasil. Adapun urusan kesana lagi itu ya sudah, artinya dalam bentuk rasa syukur seorang hamba. Makanya di dalam karangannya Habib sinten niku margane Ali terus kaifatakunu ghaniyan, bagaimana cara menjadi orang yang kaya itu kuncinya gampang. Kita itu seneng apa? Seneng nglampahi syukur yo atine berucap terus diungkapkan dengan perbuatan. Makanya di dalam tafsir walain kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun podo kufur, maksudnya kufur niku kufur terhadap nikmat yang ada di sekitar kita, maka Allah itu mengingatkan bahwa azabku itu sangat pedih. Makanya la in syakartum la azidanakum. Kunci nek wong pengen ditambah nikmate iku gelem syukur. Wala in kafartum nek kufur maksudnya kufur dengan sesuatu yang ada di sekitar kita saat ini, itu kan termasuk nikmat nggih. Nek kufur dengan sesuatu yang ada di sekitar kita, tidak kok kita syukuri, itu menjadi sebab musabab bukan ditambahkannya suatu nikmat. Termasuk dalam bentuk syukur kita diberi kesehatan, itu ya kita gunakan awak iki dingge napa dingge poso, dinggo ngibadah. Sing poso ya poso, sing ora ya ora nggih. Itu dalam bentuk syukur. Wal ajilatu tawi lafat ajilah. Wal ajilatu tawi lafat ajilah biya ya ajilah iku ad-dunya iku ad-dunya fa idza kana mongko ing dalem nalikane ana sapa al murid iku la kedue ajilah fadlan apa meneh anisai saking wong kang lumaku li tola biha marang nyuprih ajilah iku masiruhu utawi nggon baline man utawa murid iku ilan nari marang neraka ma'alaumi sertane den wudo wasogorilan ino den wudonya di ina sama saja. Fama utawi opo iku asdaro gawa oleh matutake opo ma ala kila ing wong kang duweni akal bil iradi kelawan mengo anha saking dunya wal ihtirasi lan ngrekso minha saking dunya. Terus bagaimana bagi wong sing duweni akal iku berpaling dengan dunia terus ngrekso dari dunianya, mengambil secukupnya. Wal akhiratu tawi akhirat hiya yu akhirat iku al jannatu swarga. Wala yakfilan ora cukup fi husulil fauzi ing dalam hasile bejo biya kelawan akhirat apa al iradatu kekarepan apa al iradatu
faqat hale loko, dan yang dikatakan akhirat adalah surga. Wala yakfi fi husulil fauzi biha iradah faqat, tidak cukup ketika kita ingin menghasilkan suatu kebahagiaan niku hanya dengan keinginan saja. Wong pengen bahagia tapi hanya ta'amul. Ta'amul berarti berangan-angan. Makanya ada istilah ta'amul, ada istilah himmah. Himmah itu hampir ya sama dengan cita-cita lah. Artinya punya keinginan, kemudian dia itu ada usahanya. Nek ta'amul itu hanya berangan-angan tok. Berarti membayangkan lah tanpa adanya usaha. Mikirnya enak-enak tapi ora gelem ono rekasane. Itu hampir sama takrifnya, pengertiannya dengan yang namanya, kalau jangan pernah dengar itu ada niat, ada niat, ada azam, terus ada namanya lagi apa? Qasdu. Ada yang namanya qasdu. Kalau niat itu kan qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi, menyengaja sesuatu dibarengi dengan perbuatan. Kalau yang namanya azam itu dia punya keinginan tapi belum terlalu kuat, artinya hanya punya keinginan saja, azam saja. Aku harap melakoni ikilah, tapi ternyata tidak dilakukan, itu berarti azam. Kalau qasdu itu dia punya keinginan terus fokus loh pada keinginan tersebut. Itu kalau di fikih. Lah, tidak akan menghasilkan sesuatu kebahagiaan wong itu hanya dengan keinginan saja, pengen surga tapi surga jalur santai-santai misalkan. Ini kok tidak akan menghasilkan seperti itu. Ngendikane Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Terus nek kita Imam Haddad niku dikomentari para ulama dan disampaikan oleh Imam Haddad bahwa kitab yang dikarang Imam Haddad itu semuanya beliau sendiri yang bertanggung jawab. Makanya jarang sekali di dalam kitab Imam Haddad itu kita temui domir-domir yang kembalinya itu kepada orang lain. Di kebanyakan domir yang ada di dalam kitabnya Imam Haddad itu kembalinya kepada diri sendiri. Hatta Imam Haddad itu ngendika bahwa saya tanggung jawab atas ini semua. Karena apa? Karena saya mengarang kitab ini memang saya benar-benar pernah melakukan, artinya pernah praktek loh. Mboten sekedar nopo ngomongi tapi mboten melakoni. Jadi karena kebanyakan kan beliau niki sinaune kali nopo nukilan kitab karangane Imam Ghazali nggih Hujjatul Islam. Seperti halnya wong ngaji kitab Ihya, begitu juga sama ngaji kitab Imam Haddad. Itu kebanyakan koyo disindir lah. Nah, terus koyo jenengan sowan kiai sing kasaf nggih, ngomong kiai kasaf niku ngertos lho jenengan kelakuane napa mawon niku ngertos. Hanya dikatakan wong ngaji kitab Imam Haddad itu lebih terasa keberkahannya daripada kita semua itu langsung ziarah ke makam Zanbal, ke makam Imam Haddad. Niki keberkahannya kitab Imam Haddad. Balhiya balik utawi akhirat iku mal imani sertane iman. Iku mal imani sertane iman wal amali lan amal as-sholihi kang bagus. As-sholihi kang bagus al-musyari kang den isyarahi al-musyari kang den isyarahi apa ilaihi al biqaulihi kelawan dawe Allah taala wasa'alan ngamal sapa man laha krana akhirat sa'yaha kelawan amale akhirat wa huwa tawiman iku mukminun mukmin wasa'yu tawi amal al masykuru kang den trima huwayo sa'yu masykur iku alamalu amal al makbulu kang den trima al mustaujibu kang ngehaki
al mustaujibu kang ngehaki sapa sahibuhu wong kang duweni amal, sapa sahibuhu wong kang duweni amal al madha ing pujian, al madha ing pujian wasana lan pengalem, wasana alan pengalem wasawabalan ganjaran, wasawabalan ganjaran al-azima kang agung, al-azima kang agung, alladzi kang layang qadi kang ora tutup apa alladzi kang ora tutup apa alladzi wala yafna lan ora sirna apa alladzi wala yafnalan ora sirna apa alladzi bi fadlillahi kelawan kanugrahane Allah wa rahmatihi lan rahmate Allah. Yang dikatakan amal masyhur adalah amal yang diterima terus mustaujib sahibuhu. Memang orang tersebut itu melakukan terus al-madha wasana wasawab al-adim alladzi la yaqdi wala yafna bi fadlillahi wa rahmatihi, dan tidak akan sirna amal yang diterima tersebut sebab nopo sifat fadhole Gusti Allah karo rahmate Gusti Allah. Makanya wong mlebu surga niku yo dengan rahmate Gusti Allah. Karena apa? Jika dengan amal yang kita lakukan itu sudah tidak sebanding, katakanlah kita hidup selama 60 tahun lah, itu digunakan untuk amal, maka masuk surga selama 60 tahun kan nggak adil ya, makanya kurang nopo, kurang pantas nih. Jadi makanya orang masuk surga itu dengan rahmati Gusti Allah. Berarti nopo nek umpama bukan dengan rahmat Allah, kita karena amal lah kita masuk surga, itu tidak bisa menyebabkan kita itu masuk surga, tapi harus dengan rahmatnya Gusti Allah. Makanya kata nopo Imam Ibnu Athaillah Sakandari, ketika orang bersandar kepada amal itu rasa pengharapan kepada Allah itu juga akan berkurang. Dawuh Imam Ibnu Athaillah, min alamatil i'timad alal amal nuqsanu raja inda wujudi zalal. Lek wong tetanggenan nggih i'timad cecekelan dengan amal yang ia lakukan, maka akan timbul rasa nukson kepada Allah itu akan berkurang, rasa berharap kepada Allah itu akan berkurang. Ya, tidak boleh kita sombong dengan apa yang kita lakukan terhadap orang lain, itu harus kita jagalah, benar-benar kita jaga. Kan kita melakukan amal suatu perbuatan, ya wis menawa-menawa syukur-syukur diterima ditampi dening Gusti Allah oleh fadhole Gusti Allah, oleh rahmate Gusti Allah. Sing dijaluk niku nggih rahmat alif fadhole Gusti Allah. Wal khasiru utawi wong kang rugi, wal khasiru utawi wong kang rugi min kulli wajhin saking saben-saben dalan, min kulli wajhin saking saben-saben dalan, minal muridina saking pira-pira murid, minal muridina saking pira-pira murid, lid dunya marang dunya, lid dunya marang dunya, alladzi kang yatahaqqaqu kang ngahaki sapa mukhasir, yatahaqqaqu kang ngahaki sapa khasir fi haqihi ing dalam hake khasir, fi haqihi ing dalam hake khasir apa alwaidu pengancam, apa alwaidu pengancam almadhkuru kang den tutur fil ayating dalam ayat. Huwa ya khasir iku alladzi wong, iku alladzi wong yuridu kang ngarepake sapa alladzi, yuridu kang ngarepake sapa alladzi ad-dunya ing dunya, ad-dunya ing dunya iradatan kelawan kekarepan, kelawan kekarepan yang sakang lali sapa alladzi, yang sakang lali sapa alladzi fi jambiha ing dalam arai iradah, fi jambiha ing dalam arai iradah al-akhirata ing akhirat. Jadi yang dikatakan kok khasir niku alladzi yuridu dunya iradatan, dia punya keinginan sampai napa keinginan dunia itu melupakan sebab napa keinginan akhiratnya, bisa menjauhkan dari perbuatan-perbuatan akhirat. Jadi lebih mementingkan dengan dunia daripada
sapa alladzi mongko iman sapa alladzi biha kelawan akhirat au yu'minu tawa iman sapa man wala ya'malulan ora amal sapa man laha krono akhirat fal awalu tawi kang kawitan iku kafir naudzubillah khalidun kang langgeng finnari ing dalem neraka wasani utawi kang kaping pindho iku fasikun wong kang fasik mausumun kang den tengeri bil khosari kelawan rugi wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu angin pestine utawi pira-pira amal iku biniati kelawan pira-pira niat wa innamal likulli imri'in angin pestine iku manfaat kedue saben-saben awak-awakan angin pestine iku manfaat kedue saben-saben awak-awakan mau tawi perkara nawa kang niat sapa imriin faman utawi sapane wong iku kanat ono apa hijratuhu pindaeman iku ilallahi marang Allah wa rasulihi lan utusane Allah fa hijratuhu mongko tawi hijrah iku ilallahi marang Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa man utawi sapane wong iku kanat ono apa hijratuhu hijrahman iku ila dunya marang dunya yusibuha kang ngenani sapa man ing dunya awi mraatan utawa wong wadon yang kiruha kang nikah sapa man ing imro'ah fahijratuhu mongko dawi hijrahman iku ilama marang barang hajaro kang hijrah sapa man ilaihi marang ma. Ini seperti hadis di Arba'in innamal a'malu binniyat. Ini kalau di Syafi'i kan angin pestine sahih piro-piro amal. Kalau mazhab yang lain ada yang mengatakan angin pestine den terimane amal iku binniyati dengan niat. Jadi kalau Syafi'i urusan sesuatu yang kaitannya dengan niat itu sah atau tidak. Sholat, wudu, niku sah atau tidak. Kalau kita ke Syafi'i, kalau di mazhab lain itu diterima, berarti harus kewajiban dibebani yang namanya niat. Berarti melakukan sholat, wudu misalkan itu juga harus niat. Karena ketika tidak niat maka tidak diterima. Karena Syafi'i itu lebih hati-hati. Karena urusan diterima atau tidaknya kan urusan Gusti Allah nek carane Syafi'i. Ya. Wa innamal likulli imri'in manawa, dan bagi manfaat niat tersebut itu bagi seseorang tergantung apa yang ia niatkan. Ketika seseorang atau imri'in melakukan sesuatu perkara itu juga tergantung apa yang ia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Sapa wonge sing hijrah karena Allah dan Rasulnya, diniati maksudnya hijrah karena Allah dan Rasulnya, maka ya yang didapat adalah
niat hijrah tersebut, hijrah man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, terus niate krana dunya atau kehidupan dunia, au imro'atan yang tubuha, atau niat ngaji ben weruh wong wadon, misalkan weruh wong wadon kenal wong wadon terus dirabi, arep dirabi niku ya niatnya yang saleh niku faijatuhu ilama hajaro ilaih. Artinya segala sesuatu yang kita lakukan itu tergantung apa jere niat iki, napa jere niat. Nek jenengan temriki niat ngilangi kebodohan ya dianggap ngilangi kebodohan, diniati ibadah yo diwilang niku ibadah. Ya para ulama dahulu itu ketika datang ke suatu majelis atau datang ke suatu tempat yang kaitannya dengan ilmu ataupun dzikir, itu kurang lebih itu para salafun saleh itu memiliki 70 niat, ada yang lebih, ada 100 lebih niat. Jadi makat ngaji nendok niku niate sakeh, niat napa jalbul rizki, niat napa ngilangi kebodohan, niat murid-murid ilmu agama, niat napa ngluhurake agama Islam. Kita kan gampang nggih. Kiri alaman nawa aslafuna soleh, ya Allah aku niat kaya dene niate wong-wong soleh dhisit usah mawi disebutaken umat Kanjeng Nabi niku penak-penake umat. Bahkan kita diberi Ramadan ini indallah itu lebih napa, kalau di kitab Manhajus Shaimin pernah Nabi Musa itu bertanya kepada Allah, ya Allah, apakah engkau memberikan sesuatu kepada seseorang yang mana dengan sesuatu tersebut itu melebihi kemuliaan yang aku dapatkan sehingga aku itu bisa mendapatkan gelar kalimullah. Artinya aku itu bisa ngobrol kali jenengan. Ada aku memberikan sesuatu kepada satu kaum yang aku munculkan di akhir zaman, yang mana umat tersebut adalah umat daripada Nabi Muhammad, yang aku berikan kepada umat Nabi Muhammad itu sebuah bulan yang mana di dalamnya itu diperintahkan untuk melakukan puasa. Itu diibaratkan cara misalkan kita membanding-bandingkan itu puasane umat Kanjeng Nabi dengan gelar yang dimiliki oleh Nabi Musa kalimullah. Nabi Musa kan kalimullah gunem berbicara dengan Allah, itu derajatnya itu hampir sama dengan kita. Karena apa? Orang puasa kan puasa kan krana Gusti Allah nggih, wa anna ajzin bihi kullu hasanatin bi asri amsa liha. Segala sesuatu kebaikan itu dikalikan dengan 10 lipatan illa som li anna, karena puasa itu untuk aku dan saya yang akan mengganjar orang yang melakukan ibadah berpuasa. Dan saumun itu farhatani, puasa itu mempunyai 2 kebahagiaan. Yang pertama kebahagiaan indal iftar, ketika mau buka, jangan kan senang niku biasanya buka. Lah yang kedua adalah kebahagiaan indal liqa'i rabbi, kebahagiaan ketika bertemu dengan Allah. Dan kaitannya dengan hadis yang mengatakan wa ana ajzibihi, aku yang akan membalasnya. Berarti kan Allah sendiri yang akan membalas langsung kan nggih. Wong arep dibalas langsung dening Gusti Allah kan otomatis kudu nemoni Gusti Allah. Makanya dengan Nabi Musa yang memiliki gelar kalimullah, umat Kanjeng Nabi sing puasa itu cara membandingkan, kita sih tidak membandingkan dengan Nabi Musa ataupun apa ya. Banyak status bertemunya dengan Allah itu hampir sama. Itu ada kaitan yang pertama, kita juga nanti akan menghadap Allah secara muwajahah mungkin untuk mendapatkan ganjaran puasa. Karena Nabi Musa pun juga menghadap Allah ketika diberi gelar kalamullah atau berbicara dengan Allah. Makanya kaitannya dengan puasa untuk Allah yang akan membalasnya. Terus kebahagiaan orang puasa itu ada 2. Yang pertama kebahagiaan dengan
ketika berbuka, yang kedua adalah kebahagiaan ketika bertemu dengan Allah. Wingi jenengan tetap nek kualitasnya pengen baik puasanya tidak hanya sekedar puasa menahan diri dari lapar dan minum nggih, karena di luar sana wong sing kencoten ya juga akeh nggih. Nek kualitasnya pengen apik nggih, di sisi lain jenengan dari pagi sampai sore lapar, terus memang tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh syariat. Mulane penake iku turu, kaya turune wong poso niku ibadah. Tapi kalau dibahas secara dalam lagi ke sana, puasa secara lughat niku kan apa sing ngertos? Puasa secara lughat niku kan imsak nggih, al-imsak, ngeker. Jadi karena momennya Ramadan ya cara pengertian syariat itu dari pagi imsak sampai nanti maghrib itu tidak makan dan minum. Sebenarnya di luar waktu itu nek jenengan itu bisa imsak, bisa ngekar dalam keadaan apapun, imsak dari marah atau imsak dari nopo makan dan minum ora gawe loro atine menungso, itu ya juga bisa dikatakan puasa secara lughat, secara bahasa. Kita menjaga. Jadi, hanya kualitas puasa jangan hanya sekedar kok menahan diri dari lapar saja. Karena di luar sana juga banyak orang yang lapar. Makanya kaitannya dengan melakukan ibadah itu nek bisa ya ikhlas nggih, ikhlas. Awalnya mangsane arep buka niku, mangsane arep buka nek dalam suatu pembahasan suatu kitab itu kan yang harus diperhatikan nek wong-wong nalikane arep ngadapi buka itu aja terlalu ditunggu banget karena bisa menimbulkan atine niku ora ikhlas nih. Dislimur mawon lah, dislimur mawon. Jenengan kan nek biasane arep buka kan ditunggu-tunggu nih. Dilemane ngopo sing suwe pirang menit maneh niku bisa menimbulkan pengaruh dari suatu amal. Bahkan itu juga sempat disinggung oleh Imam Ghazali teng India juga seperti itu. Jadi nek wong poso iku ya wis sore wis napa ben mawon lah. Karena wong arane nafsu dicancang dengan yang namanya lapar. Jenengan punya nafsu kemudian dijilat dengan lapar, itu kan mesti berontak nih. Wong arep buka itu kepenginane niku mesti werna-werna. Jenengan jalan-jalan teng Purwokerto misalkan lah, ndeleng takjil niku masyaallah nggih anak es campur warna-warni, terus jajanan akeh banget. Tur narikane wis kentong buka niku ndelah mangan segelas tok bae kadang ya wis bareng nggih. Mangan kurma telu bae kadang wis bareng. Niku pintere nafsu niku golek goda niku kados ngoten. Lah jenengan ngertos kados niku ilmune niku dilakoni mesti dilawan di musuh niku dilawan kados niku. Kadang wis ngerti kan keblabas napa malah nuruti gitu. Ya siksane luwih dhisit cara napa wong alim kok ora gelem nglakoni, jenengan ngerti ilmune carane niku kok ora gelem nglakoni, mungkin siksane luwih dhisit sing dimaksud teng hadis nggih. Mungkin niku ya wallahu